Hanyarengi kadang-kadang saking sedap malam monggo kadang yo sekar jinggo gambyong mari kangen mugi katur tertamtu badhe coslipur wonten ngersa panjenenganipun sedaya para rawuh kakung miwah putri nyu sekar jinggo.
Goleki sapa? Goleki cacah, Mas. Do mlayu kabeh kok. Apa enek kok tawon miber bareng ratune teko kok minggat kabeh iki. Rumah samu ki aku tawon ngono. Mbok-mbokane tawon ratune. Aku iki kinjeng ya. Mas Gareng, Nun, kursimu ki apik men. iya weton kok kene iki apik-apik. Ki weton kene iki ora enek sing elek kok. Lah iya. Lah mbok gawa mulih ra apa-apa anggere cocok regane. Gak ki nggo kowe yen sok gak enek nggo adus ngono kan lho Mas. Lambemu. Lambemu. Aku ora enek iki kowe ora bakalan ngerti. Lah piye? Sik kowe kok. Senengane awet umur awet sehat. Amin. Nah. Ono seneng Ngopo? Rabinah. Lambemu. Ri jaman nalika kowe ngejop aku karo Mas Gareng kisro-kisroe kae. Akhire rabi entuk ana giri kono. Alangan ngono ae nyapa. Lah aku ya nyawang bojomu sing anyar ki engko antarane ya bumbuan. Kok bumbuan? Lah ngerti rupamu kok garangan antarane ya moyae. Karo wong lanang sing sopan. Aja ngelokke aku garangan, aku mbolokne garangan nesu. Aku ki luwak kok. Gak yen kowe garang asem. Mas, Nun. bocah-bocah ki mau do ganjong ning kene. Iki mau do gambyong ning kene anak buahmu to? Kandhane lak tinggal ning kamar mandi terus ditinggal. Gak dikancing kon jaba e. Lah kowe iso metu? Sing di omah. Dodok-dodok. Terus Bukake lawang sing di omah. Sing di omah ngerti awakmu? yo mbah kan mau gumoh ae yo. Terus aku rene coba tak celukane. Celuken sik. Mumpung ketemu karo campur sari minak jinggo. Anu Sekar Jinggo. Oh, Sekar Jinggo. Sekar Jinggo. Lah nek iki minak jinggo ki dayune lho sing endi? Dayone iki. Mo. Iki celuken anak-anakmu. Mas Gareng. Nun, Nonom aku dhisik ngene iki lho. kapan kowe nomi kapan? Kowe iki kawe cilik wis ora prawan kok. Hah? Lah ngomongmu kelas 4 SD kowe wis miskram to? Wis rambahmu kae ambeien ya. Tak celukane Mas. Iya dipanggil. Darmadi rene. Wedok ki. Hah? Wedok ki. Wedok ki yen bengi yen awan ya Darmadi yen bengi. Darmadi. Dar sini. Nemo loro jinem. 2000 diting. Dikira celengan ya. Dikira celengan. Sore-sore padang bulan. Sing sok neleser melu rombongan teleser enek tulisane Sagita kae iki. Ngawur kae pake ya. Oh, pake. Lah iki gaweane. Gaweane ning omah salon. Oh, salon. Salon mobil gesi. Oh, tak kira. Berikutnya Sapa neh? Budi Untara. Budi Untara lanang, awan. Nek wedok nek Budianti. Oh, Budianti. Apa iringane? 6 pelak 6. Turi putih Kanggo nang kebon aku. Turi putih kanggo nang kebon aku. Karate Kamplong bakira kambange apa? Bakira kambange apa? Kembang kantil, aku pilih kembange kantil. Kembang ala kembang kantil, nganten anyar diiring bedil muni ngantene jondil. Tiba mlumah gondelan pentung. Mbok kira
petung iki lho. Cakepmu apa gondelan pentung bar. Putih. Heeh. Iku nah, kembang kantil. Terus Aku senang kembangnya kantil. Heeh. Manten anyar diiring bedil-bedile jondil, manten jondil. Apa ya mau gondelan pentung. Ngono lho maksudnya iki. dagelan nek lali. Ada. Bandemok aku mbak cemok ngono kuwi maneh pengen. Wong masak wedok kan ndase nang mburi. Berarti dandanmu mau ngene terus mbok solasi ngono. Ngerti ae. Ling alah sik ling, alah sik ling. Alah sik. Keterak nular lho engko. Sutarno. Sutarni. Sutarno ki awak nek wengi Sutarni. nyambut sik tok. Nek iki mau Budi. Heeh. Nek siki kemo lak nyambut gawene salon mobil. Heeh. Budi ki lho gaweane apa? Iki asisten, Mas. Asisten. Heeh. Asisten apa? Dokter apa asisten? Ora. Apa? Yen tuk citak boto sing ngusungi ngono kae lho kan bisa. Lah mbok yo ngomong ae. Iki diganti sapa sapa? Sutarno. Sutarno. Nek wengi Sutarni. Ya. Kancane sampean Mas Tarni iki. Oh iya iya. Ya Basune. iringane Saya mau tamasya Keliling-liling kota sambil melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan beca, kereta tak berkuda. Beca, beca, tolong bawa saya. Rene, Mbak. Rengono. Saiki bicak iki ora mung manggon rene tok. Bicak ki ya teko ngendi-endi kono. Saya duduk sendiri Sambil mengangkat kaki, mengetat dengan asik. ke kanan dan ke kiri. Lihat becaku lari, pakai kata berhenti. Beca, beca, tolong hati-hati. Ndang iso, ndang iso. Ndang cepet iso nular engko. Ndang iso, cepet. Ndang iso. wudu ping 7. Wudu ping 7. Apa buwe ndang iso. Sapa sing dicekel banci hukume najis tralala. Keri dhewe Bimo. Nah, Bimo. Bimo. Oh, Gak ada jeneng wedok iki. awan ya Bimo wengi ya. Ya Bimo. Ya Bimo. Nggih. Jaranan, jaranan, jarane. Jaran kecil, jaranan, jaranan, jarane, jaran kecil. Sing nang para bayi, sing nang para menteri. Cek cek nang, cek cek nang. Gas muncul. Kok iki Bimo iki bola-bali ndase ucul to. Mbok dicor to Lah wingi bibi. ning Magetan ndase ucul diganti ndas truk to wingi kae. Lah ndase las-lasan kok ya. Kene, Bimo kene. Ayo kabeh bareng. Diratake. Budi kono. Darmadi kono. Ayo terus. Digedroke coba. Jaranan, jaranan, jarane. Jarane, jaran kecil, jaranan, jaranan, jarane, jaran kecil. Sing ngombe para bayi, sing kirim para menteri. Cek cek nong, cek cek nong. Cek rong puas aku. Jerong puas ya. Golek alat. Hei. Bencong kancane ning kene kok ning kono. Jaranan, jaranan, jarane. Jaran kecil, jaranan, jaranan, jarane, jaran kecil. Sing kirim para bayi, sing kirim para menteri. Cek cek nong, cek cek nong, cek. Ya Allah.
edan kae. Rene. Masyaallah. Masane numpak. Donya. Klumpoke. Kok yo enek wong model kaya ngene iki. Iki jane bocah-bocah iki dhisik iki lair iki apa ari-arine pakakne kirik ya cah iki ya. Kandhane aku jutek kok. Aku ki ora tabahi man kulo setrup Mas. Tenan kok iki ngomong kaya ngene iki. Dikandani jayo-jayo nyambut gawe ki golek alat ki ya sak sing apik sing trep ngono ki. Lah iki debok bosok ngono ki arep apa? Ayo, go metu, cepet. Ayo balik ke nggone. Kuwak kono. Gek ki mau ki bondone sapa? Syukur deboke bosok lagi kecing-kecinge, syukur. Wah, Jan. Anak buah Pak Haji Agus ki neko-neko ya ternyata ya. Pak Haji Agus. Pak Haji Agus sing kagungan dalem piyai sugih CEO-nya Indonesia kok. Kandhane napa-napa diandhek Tenan kok. ngadep campur sari. Banci ya ditanggap iki ora ya. Kira wong ikhlas lahir batin. Pemberdayaan ngene iki jenenge. Muga-muga bancine kitok ora enek sing nular. Ayo. Bima kono. Darmadi kene. Iki lho Pak. Pak Haji. Iki Pak Haji. Pak Haji. Lah. Nggih. Ditambahi Pak Haji. Ayo mlumpuk. Masalah. 3, 4, 5. Alhamdulillah. Pak Haji. Nggih. Ayo Pak Haji. Pak Haji kula nggih anggota Pak. Makasih. Aku anggota teko jam 3 baru ki petu kok anggotamu aku kok. Makasih. Wong sugih kok gampang menapus-apusane. Lah ya angel lho Mas. Nah ya Padha karo Pak Haji ngeten iki, Bos. mula kuwi. Dan piyaine iki bingung gua duit kok. Kandhani kok. Dan sethik gene wae nganggo atusan ewu kok. Ngopo ganjelmu apa? Ganjelmu apa tek ketoke sesek men ki lah kresek kaya ngene iki. Gua kono. Jonjing lho gua. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, ya Rabbi. Masya Allah. Kaya dadak mbok kebutke. Ayo Cang ayo. Salene kono. Lah nek kuwi apa? Lah bareng kowe iki. Heeh. Apa enek susu kok nglumpuk nang tengah ini. Ayo dipisah ben ora jagongan ngono. Kandhani kok ayo. Iki susu dingset kenek ya iki. Susu kok iso mlumpuk. Rada rana. Kowe kene, kowe kono but. Palang sepur dilumpati. Ayo padha bangun negari. Kicing. Miring ya Mas. Sing miring. Cirang bali kulon. Apa salah sisa bajing. Ya Mas. Oh ya. Campur sari gabukan apik banget lho. Ramemu. Senengane kok. Wingi kaya iki. Tuh. Heh? Regane tuwek kabeh kok. Ngetan-ngetan. Maju. Ya Allah. Bima, kuwi sing domah. Pak Agus. Saru ora entuk. Masya Allah. Jadi Pak Agus ki Isin aku. Pak Agus. Pak niki umpama panganan ki ora enak dipangan Pak niki. Nggih.
Sejak kapan Pak Agus kok selerane banci ya Allah. Kayak iki mantan apa ya? Ora ngawur ae. Iki saking senenge Mas. Saking senenge. Didingane Mas sepiro? Ya ampun. Ngetan-ngetan. Maju. Mundur. Mundur. Mencolot sing dhuwur. Mundur. Kathokmu motrok. Duwe mbok kok kerengen ngene aku Yasin ki kok. Gawe kostum anyar kok ngelu le nyawang aku malah. Kostume kegedean. Ijo kegedean dhek enek sing ra sedeng barang. Lah sing iki malah iki lho kok ora pas mestak kaya malah nyisih ngene iki. Ngetan-ngetan. Kiwa tengen. Kiwa tengen. Ngono ki praya klotak ngono ya. Heeh. Kok klonthong sapi ngono kan. Mundur. Hop. Maju. Mundur. Kiwa tangan. Beh, katoke jero. Iki apa tengen ra cetha iki piye? Kowe kuwi. Kiwa tengen kok. Lah apa? Oh ya. Bahasa Indonesia. Kanan kiri. Kanan kiri. Oh ya salah nah. Acek. Dedel duel kabeh kaya ngono kuwi. Nggih kostum tek 2 yuta kok mawut kabeh kaya ngono. Palang sepur dilumpati. Ayo padha bangun negari. Aku usaha bola bali iki lagi berhasil iki. Iya ngono. Heeh. Berhasilnya nggon piye? Ngingu pitik mati terus. Ha wingi. Ngingu wedhus Yo, entek mentrek. entek. Budi Sapi yo mati. Menak ngingu banci jebule. Timun. Maju. Mundur. Maju mundur. Maju mundur maju mlaku yo kiri menggok kiri menggok kiri meneh ayo yo terus menggok kanan Sapa sing telat? Bletok. Bletok ya kaya raimu kuwi bletok. Ngetan bali ngulon. Apa sadane kelakon. Budi Tarno Darmadi Bimo
Bimo ya jleng ngono tok. Apik gabukan dek ini. Bimo. Bimo. Mo. Yo si tas tok, tak gentung jleng Budi. Mo kok ruwi piye? Sutarno. Darmadi. Yo siap. Bimo. Urung ruane kendange sik. Yo Ji, Ro, Lu. Tak. Yo ndang. Tak sae wis yo, gentak gentung. Ngono ya. Ji, Ro, Lu. Ndang kedang iki lho gentak gentung jleng ngono lho. Kene yo. Yo. Ora kaya kancane. Baleni. Ora kaya gabukan. Lambene. Masuk. Sing ngendang ketoke ngesir kowe kae. Sing ngendang ketoke ngesir kowe kae. Ketoke wedok nek nesu lah kok ya metu jalune ya. Piye, Mas? Ketoke wedok nek nesu metu jalune kok. Terus suwok, Mas. Ngetan bali ngulon apa sedian. Elak ya campur sari. Sekar jinggo iki. Dhisik bahasane nanang ngono ki to ketoke. Gak enek wisane kene. Nemo luroji. Jiro lumonem. Nem momo. Sari rene nduk, kangen karo kowe aku. Mas Gareng, Nun dawuh. dhisik juragane awake dhewe. Heeh, dhisik. Mas Gareng, Ora usah jenengan dirasa. ngerti mboten? Apa? Pake iki saiki. Sapa sing ngajari? Ayo nduk ning kono. Oh, ning kono. Oke. Umur Apa yo enek bokong kok yo ning kene. bokong weteng. Oh, weteng tak kira bokong. Kowe esuk yen tuwek ra ngene iki elak gune. Ayo. Nyanyi ning tengah. Lagune sing jaman dhisik. Apa? Jare kurang bagus. Ah, kalulut. Masuk. Siap. Ki aku kudu nerokke melu joget iki. Oh iya putu. bareng Sari Jen suarane malah apik ya. Kandhani kok. Terus saiki saya sugih kok. Pangestune. Garap Pargoy Genti. Tuk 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 ngono kae. Heeh. Ya. Masuk. Jati
kendang Bali. Ketak dude ngono kae Mas. Iya. Isa. Balene opak. Isa. Sekar jinggo. Isa. Masuk. Jendemen napa sing dipatosi kejawi ati kang suci keterupaya dene among ati pawetane Mas Gareng, iki mau ingkang hampeng kugati. Pak Haji Agus. Pak Haji Agus ora mung seneng-seneng. Heeh, bener. Ning arep menehi sesuatu sing beda nek. Oh ngono. Yen cara Solo jenenge begalan. Begalan. Ayo begalane dijikok nduk. Ayo cepat. Iya. Begalan iki pinangka bebungah Begone. saking Pak Haji Agus. Ayo, Mangga. Sari, masuk. Ayo. Jane kurang bagus pasuryane nanging gawe bingung sajamu priya benele kedasan norang lunturke tresna aku Sari. dalem Kowe joki nyanyi sak terus sesuk ya, Nduk. ya Iki mun didhawuh saka Pak Haji Agus. Siap. Begalan ki mengku werdi. apa Mas Jelaske, Mas. Senengane Iya, ninggal wiso to kowe iki. Begalan kok. nemu tegas Ayo monggo ibu-ibu ingkang badhe mendhet daganganipun niki saking Bapak Haji Agus. Monggo ingkang badhe ngersake dipendhet. Ayo. Nah, sisi kono-kono ya, kono ya. Wah. Monggo mboten enten sing purun. Ayo dirayoki entuk. Gedhe cilik nom tuwek entuk. Ayo ta gelis. Nah. Ayo monggo. Ini kisah kata, Bu. Dipun telasaken Mas Ri mangke ndungkap adicara paripurna mekaten monggo dipun. Ayo tak gelis nduk darene ayo ndang foto karo mantene. Jendemen napa sing dipatosi agame ati kang suci keterupa yaktine ngomong ati pawetane sampun ya Mbak matur nuwun nggih Mas Gareng kripik gedang kripik telo. Nggih, Mas Ri. Seneng-seneng enten wates. Leres. Kula sakadang sedap malam nyuwun pamit. Enten lupute nyuwun pangapunten. Dawah sami-sami. Eksis selalu sedap malam. Ayo nduk Sehat-sehat. foto karo mantene. Sekedap ya Mas Gareng. Nggih, ana pamitan karo yang bertanggung jawab